teng Bengkel niki wonten jamaah maulid nggih, wonten jamaah rotib nggih, rotib al hadad al atos napa al kubro napa al idrus al hadad nggih, teng mriku ana donga bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul. Iku ndonga keselamatan rotib niku aurat sing urut lampahe para habaib, sebab habaib neng tanah Jawa iku nggawa aturan, nggawa ajaran, sebab bareng-bareng nderekake lampahe panjenenganipun Syekh Subah. Syekh Subah, mula Syekh Subakir wektu teko ning tanah Jawa ketemu karo Kiai Semar, karo Antogo niku musyawarah. Musyawarahe nopo Kiai Semar karo Kiai Subakir? Sebab Jawa iku apa-apa wis ana. Termasuk dawuh ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa waj'alnakum syu'uban wa qabila lita'arafu. Kula tata kok kali zaman, kira-kira Al-Qur'an kok diwaca ning Amerika diartekke cara Jawa, cara Arab apa cara Amerika? Umpama Al-Qur'an iku diwaca ning Amerika tetep teke ngarteke nganggo bahasa ing Inggris, Indonesia apa mudeng. Al-Qur'an iku kalamun. Andai kata Islam niku bukan hanya di Arab, Islam bukan hanya di Indo, di negara-negara lain Islam niku luar biasa. Tapi ora perlu geger, ora perlu rit, terserah daerah negara masing-masing. Kenapa kok nganggu aturan negara masing-masing? Umpama Al-Qur'an diwaca karo wong Cina mesti diengarteke nganggo bahasa Cina. Lah termasuk Al-Qur'an sing teng Indonesia niku yo diartekke cara Jawa kanggo mahamke isine Al-Qur'an. Termasuk ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa waja'alnakum syu'uban wa qabila litarafu. Dawe Allah, hai manungsa, aku titahke lanang wujude Adam, aku titahke wedok wujude Hawa, sebab dunya ana lanang ana lanang mesti ana wedok, ana ngisor mesti ana, sebab ana etan ya ana lor ya mesti ana we, ana merdeka berarti ana perju, ana tatanan kudu duwe atur. Lah aturane kula sampean iki melu negara Indo. Nyatane Pancasila isine ya ana li. Satu, ketuhanan yang maha. Dua, kemanusiaan yang adil dan ber. Tiga, persatuan Indo. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan berwah. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indo. Indonesia yang duwe aturan limo, bahkan wong Islam yang duwe rukun jumlahe ana. Nomor siji maca sa, kaping pindho nglakoni, kaping telu aweh zakat, kaping papat poso wulan ro, kaping limo ibadah. Podo porak duwe limone, podo duwe limone. Menungso urip kanggo gayuh aturan jangkepe Jawa ya limo. Siji kro, kromo. Kaping pindho wismo gawe om, omah. Kaping telu turonggo tumpak syukur duwe mob, orang duwe mobil sepeda mon, orang duwe sepeda motor sepeda on, orang duwe sepeda ondal numpak isandale dewe. Mulai kena nang masjid titeni sandale, ojo mulai ngong mangkat alek, mulai nggowo sing hati-hati. Cetan apa badan? Sing nomor papat kukilo ingon i. Ana sing seneng ngingoni sap, ana seneng ngingoni kep, ya ana sing seneng ngingoni ma, manu ana mure, ana cucak rawa, ya ana cucak ijo, ya ana manu sing jenenge dawa-dawa, manuke cucak rawa, apal kabeh buntute
Terus digoyang, digoyang serpu enake penake digoyang apane. Iki tradisi Jo. Tradisi Jo dilindungi oleh pemerintah. Mulake wayang diharam-haramke niku naramudeng aja ngaram-ngaramke sik. Sebab iku wis diproses zaman Wali Songo sampai saiki isih ana minangka tradisi Buddha. Budaya nyejarahke ternyata sing jenenge wayang sing dadi lakon iku Pandha jumlahe ya ana li mungsuhe Kurawa siji mungsuh 100 lho ngoten lho dadi iku tulodo mula diarani dalang iku ndudah sejarah sing ape ilang diarani wayang wis wayahe sem mula ana tetembangan namine pepeling dados sekarang udan-udan dungok ke gamelan jati rasa oke okay. Pokoknya sementing adem ayam tentrem merasa ngadek jogetan kalau di dalu ini teng Bang Sri nyuwun sewu goro-goro solawatan kok madung ngadek jogetan aku terus weh malaikat rahmat udan dono bocah-bocah lado minggat aku ya terus uduan terus udan malah jadap lekan pian ya Allah petir dono wah beledek neng duur talang. Akhirnya bocah kabur kabeh garek sidik tok padha karo ana wong nonton ketoprak kapan wayah lakone teko dagilane metu dagelan rampung sing nonton garisep sing nonton garisep sebab anane do golek guyo guyonan mulo sing ati-ati iki suratuladane wong tuwa-tuwa kuno wis cetha mangke kula terangke dados pepeling. Thank you.
krungu irama kok awake obah-obah berarti waras. Nek sampai kok plekentian malah koyok ketek. Oglek. Dadi urip niku obah ya apa? Obah ya apa? Olah mulake Allah nyiptake makhluk namine Adam kali Ibu Hawa. Nurunake pira-pira keturunan ning alam donya sampai dugi kula sampeyan. Mula dawuh Allah li ta'arofu kon saling menal antar suku dan antar bangsa, negara siji lan negara sijine. Paling hebat niku konto sing nang Quran niki ora liya nang negara Indo. Mula dawuh Allah inna akramakum indallahi at-taqum, sak bagus-baguse ing antarane kita kabeh sing luwih bagus nang ngarsane Allah iku wong sing tak wong sing tak takwa. Mula Jawa niku duwe aturan. Unggah ungguh anda pasaran tata krama sopan santun, mula digambarke para wali, sebab Jawa niki turunane Sang Hyang. Sang yen Arab keturunane para nabi, antarane Nabi Sis nukulake Anwas karo Anwar, sing Anwas nukulake para nabi lan para rasul, sing Sang Hyang nukurake awit mulai Sang Hyang Nur Cahya Medun Raden Nur Rasa Medun Sang Hyang Tunggal Sang Hyang Mening Sang Hyang Menang Sang Hyang Tunggal Girinata Brahmana Bermani Medun ngantos Begawan Tritusta Parikenan Manumayasa ngantos tukul Begawan Abi Begawan Abi, diarani Gunung Rahta. Rahtawu rah ku geteh tawu kumpul. Mula anggere ana banyu ana kolam kok ditawu iwake terus dokum. Mula ape mlatunge ne mesti ana logung, nggih napa mboten? Jenenge panggonan tapi pati ya duwe, nggih napa mboten? Waduk. Lah kula sampean urip nang donya ya duwe waduk, nang ndi waduke? Weteng. Nang jero wetenge kula sampeki nek kula sampean purun gragabi isine tai karo uyuh. Lho kene mboten? Mulake umami kula dumateng WC ingkang kula hormati. Wong nyatane ambok sindene adik kula wedok loro ki wetenge ki ya isine ana kotoran. Kene mboten? Selama ijek nang jero ora metu ya mboten najis. Najis niku nak wis metu. Mulake aturan negarane kula sampean kabeh dari mulai presiden pertama Bapak Insinyur Soekarno, kedua Bapak Soeharto, ketiga Bapak Habibie, keempat Gus Dur, kaping limone Ibu Megawati, kaping enam Pak Susilo Yudhoyono, terus tukul maneh panjenipun Bapak Jokowi, tukul maneh Pak Jokowi, iki sudah menegati satu tradisi amaliyah NU sing kula kalih sampean kabeh kudu ngerti. Nah NU duwe amaliyah jumlahe songo, nomor siji tahli, nomor loro ziarah kub, kaping telune maulid, nah kaping papate istigho, kaping lima dungoku, kaping enam tal ken, kaping pitu adzan pindo sholat jum, kaping walu tingkepan utawa mitoni, niku tradisi amaliyah en. Kaping songo ngudaneni sinau kitab kuning, na ora iso maca kitab kuning cedhako karo sing iso, takon bab hukum ning aja kenceng. Mula Jawa nak diwai hukum fikih kenceng ora ketemu, mula nenggone gamelan diwai tradisi budaya jenenge peking. Ana pekinge? Pekinge ting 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 ting. Suarane atos, nggih napa mboten? Mulake nang kono ya ana pelok slin. Bahkan nang kono ya ana maneh sing jenenge sle napa namine? Selen. Selentem lho ngono, mula urip nang Indonesia ora usah selentam. Angel wong urip digambarke ngene kok haram. Dosa besok gong mlebu neraka. Wah, sinden iki malah nang kono tak kon nyanyi. Sak son sisteme tak gawa. Nah sing nyoting ngono khusus tak kon nang neraka wae. Nah, sebab napa? Ha nang neraka ki wong wedok-wedok ora ono sing nggo kelambi kok, Bu. Dodo kabeh. Upah entok nang kono. Ha sing nyuting kan marem. Wah, modele ngene, modele ngene. Ha mulake sing nyuting langsung nyuting prawan karo mbae. Oh, sing ati-ati zaman sakniki niku. Ora sah melu kono-kono. Iki juga ana satu kedadian peristiwa. Apa pengen kedadian Rusia karo Ukraina nang negara kita? Ora usah.
Timur Tengah wis kedadian kaya ngono rasa melu-melu. Indonesia dijogo, muga-muga ekonomi tetap lancar, ekonomi tetap barokah, ngibadahe ten tenang ya tentrem. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pegawai Nabi Yosan duwe anak namine Pandu Dewa. Nata Pandu Dewa nata duwe anak lima, Kunto Dewa Welkudara Janaka Nakula Sadewa. Kunto Dewa cilikane jenenge Samia. Sami aji jecilik samya do ngaji golek ngelmu men reti bebener kena gesang urip sebab golek ngelmu iku ya abot ning luweh abot nglakoni urip nek ora duwe ilmu duit penak men sampean tok duit kudu dingelmoni golek ngelmu iku abot ning luweh abot meneh nglakoni urip ora duwe ilmu. Mula digambarke ngeten iki para wali zaman semonten niki jenenge selametan. Ana ingkung ya bener tukune nganggo duit. Senajan duit iku ora digawa mati, ning urip ora duwe duit rasane kaya wong kandhani. Apa meneh ngene iki wedak lipstik alis apik-apik ya dikerok lah tuku petelot bae. Wis duwe iki apik-apik wong wedok iki mbok kurang piye. Aku dhisik iki bojoku jek langsing ngoten niku tuku klambi ora pati larang barang sane iki langsung kaya Gunung Muria. Mlaku ki mblek-mblek ape mapan turu ora nggawa klambi diaster nggawane setrit weteng iso kaya angka 28. Legok geneng karepe dhewe tapi jenenge bojo alhamdulillah. Sebab donya tanpa wong wedok ora bakal ana, mula wong wedok menjadi tiang dari segala tiang. Tiang negara, tiang agama, tiang di dalam keluar keluarga. Rusak wong wedok berarti ngalamat rusak endo donya. Allahumma shalli ala Muhammad. Mula li ta'arofu digambarake para wali anane ing ingkunge gwedhi iki mesti atos. Jago tuwa. Ana jago ana ingkung lanang kok dicedhak nondok babone ndi? Nggih, sing ngengkremi ndok niku babon apa jago, Bu? Sing iso neteske ndok ki lanang apa wedok? Sing iso angkrem kudune wong we. Babon niku angkreme selikur di landok niku nak diproses teko njaba enak tapi sediluk wong digoreng. Tapi gelis entek, tapi nak diproses teko jero netes meranak pirang. Iki lho Indonesia sing koyo ngene subur makmure kok ijah ribut ya perkara khilafiyah. Sithik-sithik khilaf. Kapan maju kanggo urusan negara? Kapan maju kanggo ekonomi? Dene kok ana sing korupsi, oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab, wis ora usah didongake, jarke wae wayah modar ya. Modiar, moga-moga tobat sadiar eling nak rakyat Indonesia iku mempertahankan negara sebab ora bakal ana negara nak ora ana rakyat. Neng masjid ora bakal iso diarani makmum nak ora ana im. Ning nak dipilih dadi imam ya aja saenake dhewe. Reti nak salate wong Jawa ki kediawan ya moh. Kecepetan ya megap. Megap coba iku wis delok engkas iki mangke rejep ruwah terus poso. Ngene iki anggere salat tarawih awal iki kuwebek kabeh ora ana sing sepi. Lho nggih napa mboten? Tapi dawuh wong Jawa wis diweki kahanan. Le, sing ati-ati. Besok mangsane mongso negaramu ki bakal ketekan pagebluk. Bakal ketekan penyakit sing ora roh penyakite. Kabeh wong do bingung ora sing gedhe ora sing cilik. Tondo tandane iku besok teko le nek wis akeh kali ilang kedunge. Akeh pasar ilang komandange, akeh kendil kurang tungko, akeh jaran kurang cancangan. Besok ana perkara telu sing bakal ngudaneni tondo tandane yen wis tekane akhir, langgar longgar, masjid korat karit, Ka'bah ora kambah. Sak bejo bejane sing lali, isih bejo sing eling lan was. Iki wis diunekke zaman abad yang yuyute kula sampeyan. Dene kok saiki teko temenan garek ngekehke ndonga, ngati-ati. Dene wingenane kula sampean do maskeran sebab kanggo nutupi mendora kakean cang. Ora kakean cang. Ngono, ora rasa-rasan-rasan. Lah dene iki sampean kok rada dekendu ora nggawa masker.
tak dungake tetep nak sampean metu kok ngomah ning dinding maskere dinggo sing ati ati sebab keselamatan ya kanggo awake dhewe. Aturan Indonesia ratu ana sing mleset, contoh aturane Pak Polisi numpak motor kon nggowo helm, bener napa salah? Bener napa salah? Nyatane Pak Polisi orang gawe undang-undang kok, sholat kudu helman kan ora. Pendak nak numpak motor kon nggowo helm, sebab ono nasibe ora arti, sebab sawak sing paling bahaya iku sir. Mula diarani sir iku rahasia, rah getih, menungso nak kakean getih sirai yo ngelu, nak kekurangan getih yo nggep. Lihat, mula diarani ram, rambut. Wong Jawa ki sing ramah tamah lemah lem. Muni mbut banter. Ora tau mikir, ram rambut, ramah tamah lemah lem. Sak jerone rambut ana tu. Tu. Kok mbut ae kowe iki lho. Tuma kok tumbut itu mbut itu mbute sapa? Jero rambut ana jenenge tu. Wong kudu iso njaga wektu li. Wektu limo ana barang cilik ora ketok ning netes diarani ling lingso. Ayo do eling karo singku. Mula dadi wong wedok aja kakean petan, sebab petan iku nyedak-nyedak kelakuane se. Angger wis kelakuane kaya setan tukule kaya merki ora ketok tapi gateli. Lho nggih napa mboten? Iki Jawa rasa ngaji aneh-aneh. Kalau ngaji babahan negara, Indonesia berpancasila, burung sak donya paling gede ku burung Garuda. Wong Indonesia iki duwe manuk paling gede lho. Manuke kono-kono cilik-cilik. Paling manuk encit, manuk empret, manuk manyar. Wene manuk Garuda, Garuda Yaksa. Garuda Yaksa niku tiwi kramane Sunan Kali. Jaga mula digambarke Kunto Dewa, Kunto Dewa cilikane jenenge Sami Haji, isih cilik sami ado ngaji golek apa bener, sangune urip men bener uripe. Akhirnya ketemu jimat Kalima Husada, jimat wis dadi aran, Kalima ya Kalimah, Husada kang nyelametke den wujudake Kalimah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Kapan wis ngucapke syahadat tauhid, ngucapke syahadat rasul, iku wis kedaku dadi umat Kanjeng Nabi, sebab wis melu agama Islam. Alhamdulillah. Jimat Kalima Husada karo Kunto Dewa digelum, dipundi-pundi, diati-ati aja sampe udar. Aja sampai ucul. Nah ucul bakare udar. Nah udar berarti apa pengen negaramu ucul? Melu dalil sing ora-ora. Siti-siti haram, dosa, bid'ah, neraka, kok kaya melu gawe. Ora melu gawe swarga neraka e ngapling. Ngene iki panitiane wis tak pesen kon aku munggah cawisi es. Yo leren njaluk. Ngene iki entek yo ora ditekakno neh. Kok ora niti-niti kiyaine piye? Rokok wis ora diteri. Mbon kathah. Nggih, oh, panitiane lomone ra karuan kok. Oh, jenenge bengkal ya apa? Sempenting ele aja mbok getika. Bengkal dadine lah bengkak kabeh kok malah. Sebab bengkal niki tradisi daerah sing tate diambah para dewa. Jenenge desa Plungkaran niku nak cara dijikuk pewayangane kaya dene sing cedhak karo Prabu Krishna iku sing jenenge sapa geni-geni sapa? Wisang geni, wiso iku inti geni iku urip. Mulake dangger gunung-gunung iki akeh subure, insyaallah kono-kono tetep akeh makmure. Nggih napa mboten? Sebab anggar subur nembe makmur, kutha rame anggar desa panen. Nggih napa mboten? Anak desa ora panen aja ngarep-ngarep kutha rame. Nyatane ngger, besok desa dadi kutha, sing kutha malah dadi rawa. Wis wujud napa dereng?
Pun wujud napa dereng? Jawa iki wayah apa-apa rame mercon deng kleduar alun-alun peteng dedet. Pun nate dereng. Empun nate kedadian dereng. Iku wis diucapke mbah-mbahe kula sampeyan garek niti-niti ngoten lho. Anak kula secara pribadi ambok sesok ape kiamat ya karepe. Ape buar donya karepe sebab wis ana sing ngatur, lapo mikir mumet. Sebab donya ana sebab dikersake Gusti. Ning Gusti Allah ngersake donya sebab jalukane Nur Muhammad. Laula kaya Muhammad ma khalaqtul aflak. Laula kama khalaqtud dunya wa ma fiha. Khalaqtul asya'a li ajlika wa khalaqtuka li ajli. Nang kene dawe Allah, hai Muhammad, krono sliramu aku gawe langit. Ya Muhammad, krono sliramu aku gawe bumi saisine planet sekabiane. Hai Muhammad, endi sing mbok pilih kanggo jalukmu? Nyatane Nur Muhammad jaluk bumi kanggo panggonane Nabi A. Nabi A. Nabi A. Adam. Ibu Ha Hawa digambar ke ingkong wong nak wis nyekeli syahadat dipundi syahadate ojo sampe ucul nak sampe ucul syahadate ucul keyakinane ora dadi ratu ning Pandowo ning malah dadi ratu nebut buto moco syahadate pinter disumpah nganggu Al-Quran tapi nyatane korupsi jodora kroso berarti iku udar sahadate sing hati-hati sing hati-hati duwe adi jenenge wel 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 kudoro jare wong Jawa nak bahasa kulone wal kudroti kodrate menungso ngadet ora diterusno to wis bosen pun bosen jawab to wel kudoro ngadet ngadek ngadeko agamamu jejekno negaramu mulo wel kudoro tukul kuku sing jenenge ponco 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 iku limo noko nglakoni secara bernegara lakonono sili sila lima coro wong Islam lakonono rukun Islam coro wong Jawa genepe limo pusaka wisem kromo wisma turangga kukila pusaka urip ya sangko alam limo alam roh pindah alam kandungan pindah alam dunya bakal esok bakal pindah alam kubur sing terakhir kula sampean pindah alam akhirat mula ning dunya para wali gambar ke bubur abang putih bubur abang getahe mbokku jam setengah papat subuh ketemu geteh putih bapakku tabrakan des dadi aku paham mboten sampean cetan apa mboten berarti donya anane bubur abang putih abang getahe simbok putih getihe bapak iso diarani ana urip sebab anane bapak karo ib mula ingkung jungkung manengkung jungkunga urip neng dunya sregep ikhtiar nyambut gawe neng manengkung ojo lali nak perintai menungso niku iba iba mula dikudang sing anane lelagon jenenge caping dek jaman perjuang jor kelingan hana lanang biyen kok ora nyaut neh tak obeni ning saiki mulake ayo do digoleki anak-anak kula sampean do dididik mugi dadi anak sing saleh lan salihah tarik sis ora ono semangkane ora ono onone salak karo jeruk Allahumma sholli ala Muhammadin. Kulo amane keng tiang sepuh kulo ngeten iki pak ora iso ninggalke budaya Jawa minangka tradisi wong urip ya butuh hibur wong urip ya butuh ibu nyatane ibu-ibu hiburane bareng isak ya ora pedhot ndelok al karo andin sing lanang celuk bengok-bengok ya engko sik iki lho andin ki mlebu rumah sakit ngono ku ya iso nangis kok kepiye bojoku ki lho aku lara ki nangis ae ora
kon jikono pil malah. Alah jare ora usah pil-pilan sih, Mbak. Angger banyu putih wong sampean iki nek diparani wong nyuwuk ya angger banyu putih. Mosok lara kok njaluk pil, Bu. Barokahe pil, Bu, ya tak wae weruh. Aku ki udunen nang dengkul. Pil tak umbi sing kenyut-kenyut dengkulku lah kok pil kok iso lurus sing kenyut-kenyut. Kok iso waras. Iki barokah ikhtiare ur. Urip aja nyepeleke. Wis reti nak lara kok moh mertamba. Modar-modar. Lah wis reti nak ngeleh kok moh mangan. Ya semap. Semaput. Urip kok ora doyan hiburan. Nyuwun sewu sebab kula sampean nang donya isine macem sing ora oleh iku map. Sing ora oleh iku map. Mabuk tayub niki lho. Engko se sekadu ngomong kok wis kondang kiai larang kok aku ya bingung aku larang iki nok endi to ya wong anakku tak jak prihatin tekan dindi iki lho muleh genep tekan ngomah wis bejo tangi turu gak diamuk sing wedok wis pira-pira kondang nok kiai larang angin iki lak pikirane anakku iki mesti bapak korupsi iki ya sing hati-hati aja ngarani aku korupsi. Tenan sing hati-hati, sebab napa? Urip kula niku awet cilik wis mobat mabit. Umpama kula mati pun mati teng alas purwa. Umpama kula pun mati tenggene Sulawesi, mati teng daerah Kalimantan. Ijuk diganjar urip. Sebab nate satu titik perjalanan mboten propaganda. Kula dikon mlaku 6 sasi kalih guru kula. Kena mangan ana sing aweh mangan, kena ngombe ana sing aweh ngombe, kena turu ana sing akon turu. 6 sasi nyatane urip kok, Pak. Seminggu kadang-kadang ngoten niku ya ora mangan. Kadang-kadang seminggu pakanan ono wae ora ketang roti bosok nang tengah dalan. Ya nemu ya ora apa-apa, nyatane ya urip mulo urip nang Jawa nang Indonesia sing yakin dari beberapa keberkahan teng Indonesia niki dembe kemaslahatan kangge anak putu. Amin Allahumma ya Rabbal alamin. Caping gunung ora sah di Islam-Islamke, wis pokoke anane kuwi wis ngono tok aku. Aku seneng apa anane. Ya, dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
alhamdulillah. Barang ini nak tindek dalan rapenak ya. Rapenak mau ngancur raka umpak. Mula kau copo-copo co tindek dalan. Aturan pemerintah coba ndek dalan nak durung ngerti karepe. Lho ngoten. Dadi kabeh ana aturan, Pak TNI wa aturan, Pak polisi nggawa aturan, kiai ya padha nggawa aturan, tapi aturane tidak menyimpang dari aturan negara Indo. Aja dipadake negara kana-kana, tetep Indonesia aman, aman rezekine gampang. Allahumma shalli ala Muhammad. Mula wal kudoro duwe kuku pancanaka kula sampean kabeh dadi wong Islam duwe tanggung jawab nglakoni salat limang. Waktu isya subuh luhur lan asar tekane mag sebab eling anane pola pendem telo ki dipendem ditandur nyatane urip neng jero lem lemah kula takok kuburan niku nggone wong mati apa wong urip Bu kuburan nggone mati apa urip kuburan nggone wong urip nak kuburan nggone wong mati kemis sore do nang kuburan wah akeh sing do ngendhat. Ya assalamualaikum ya ahlal kubur lagi mleputes mati. Kuburan gone wong urip mula ana tetembangan kidang talun. Mangan kacang talun. Mil kecemil mil kecemil si kidang mangan lembayung. Mula mangane kacang, wong mangan kacang kudu diocek. Oceki sing jenenge kacang ora ninggalan. Kejaba Kabupaten Pat ana kacang orang nganggo lanjaran ning ana karyawan jenenge kacang kacang atom. Lho ngoten wong urip niku kudu weruh tatanane, kudu weruh aturane. Aturan kabeh tulodo para wali kaya ngeten iki, mula caping gunung bumi selamat sebab pakune bumi iku gunung digambarke tumpeng, tumpenge apik wah diwehi apa iki jenenge? Iku lho wortel. Wortele dikethok-kethok iso dadi tulisan Isra Mi'raj. Lho ngene iki nek ra karyane wong bengkal apa ya ana. Ya muga-muga barokahe wortel mripate kula sampean kabeh diwene padhang. Amin Allahumma. Amin Allahumma ya Rabbal. Sing penting ngaji singkat padat tepat sebab iki jalukane panitia jam 12 rampung iki malah jam 12 wis punjul. Jam pinten? Jam 11. Jamu ki ana batune ta ora? Nyah mene kok ora muter blas jamu ki. Ya Allahumma shalli ala Muhammad. Intine kula nerangke panitia niki mulake jungkung manengkung, urip nang donya aja jungkung. Sregep nyambut manengkung iba, eling nak urip bakal mati, nak mati nak wong Islam disolat. Disolati insyaallah matine khusnul khotimah. Timah ning aja lali urip kudune ocek-ocek. Mula ketemu sing jenenge ged. Jenenge ged. Ayo jenenge anak digeget digadang-gadang melaku ngantuk tuntun pakane sebab tenggae karo tuntun-tuntunan. Lho ngene iki ya umpama njaluk kok harus sing wedok merkenteng tanpa bismillah dadi anak ya yayaan. Nyatane tuntun lakune lengguk-lengguk. Lho Jawa iki mesti amit kaya pitik jago ape rabi. Ya, lho ngoten. Mulake ndoke bunder niki nak babon ngendhok we dalil kok. Keok. Keok. Ora cocok. Ora cocok. Lho ngono maksude. Sebab napa? Aku duwe cucuk, duwe ceker kok anakku bunder. Lho ngoten lho. Ngene iki mlayu. Ora cocok, ora cocok. Keok, keok. Wah, jago teko alas, jago kok perapatan metu. Ana apa, napa, napa. Anakku bunder, ngene iki sing lanang ya jawab, enggak enek, ngene iki sesuk ya ngendhok neh, lho ngene iki sing duwe pitik, kok gak rekoso dalane teng ngetokno, dak, lagi tukul 5 dol 3, menungso iki jane kurang apa, tekan pasar takon iki ndoke sapa, ndoku, teng ngendhok ya ndok kapan, anak nendaku, mula wal kudoro, duwe pusaka jenenge godo rujak po, Allah rujak ajur polo utek mula nak ngibadah neng Allah salat madhep Allah aja nganggo akale nak akale iki jeh urip isine donya sebab akal mripat kuping ora iso wal teko donya. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imam temenanan delalah ana pengumuman assalamualaikum.
warahmatullahi wabarakatuh. Salam model ngene mesti kematian. Sing makmum yo ngrungokno. Kene muni sing mati sapa ya? Engko bar salat rapati cerita takok tanggane. Mau sing mati sapa? Ambuh aku yo ora krungu kok. Wong umumno kok yo ora cetha, keterak angin. Salat wae iso krungu pengum. Muman kuping. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Dilah masjid ana tulisan jam laku, waktu istiwa. Ngene iki salat orang ngerti nggon sujud malah ndangak wae. Kene ya muni bareng mak plek ana gambaran Ka'bah. Atine kebayang-bayang tekan Ka'bah. Kenapa ya Ka'bah kok digambar ireng ya? Kok Ka'bah kok ora putih ya? Tapi nek nang kene kok wong go klambi ireng kok jarine sesat ya. Salat iso batin tekan ndi? Apa maneh nang ngarepe kok nggawa sarung batik model ngene iki? Sing nang Burinan iki ya salate iso tekan Pekalongan, iso tekan Solo, iso tekan Karak endi? Bakaran, iso tekan Lasem. Iki sarungnya Pak Kiai iki kira-kira teko Pekalongan apa kok Lasem ya? Bareng ana sing go klambi batik. Lho ngene iki salat ora madhep ya pajer mripate maca iki jan iki cacing dicucuk manuk apa manuk kecucuk cacing ya. Iki kabeh kon khudur bil qalbi, mula salat ana aturane. Ape salat kok weteng eleh mangan sik. Ape salat kok wis krasa kudu ngentut ndang metu. Wis kudu ngentut wayah rukuk malah nginang ngene. Wadone teng ngempetno silite men ora metu bes. Sing mburi mesti batin. Yo kowe moro kok kok ngenang ngene iki lapo. Meneng wae. Aku mung iki kudu ngentut mung garek sak rakaat kan nggo iman. Lah kok ora iman metune entut, nak ora iso metu mlebu rumah sakit. Kiblate gak nang Gusti Allah, mesti kiblate nang bokong. Salat kok wetenge ngeleh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Weteng ki muni mak kerukuk. Tanggane muni kaliren. Salat iku dikon tentrematine, kon madangke pikire sebab arep madhep Gusti Kang Maha Suci. Allahu Akbar. Kula sampean wis ngakoni Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Di saat rukuk subhana rabbiyal azim wis ngakoni Gusti Allah Maha Agung, tidak ada keagungan yang mampu melebihi kebesaran Allah. Waktu sujud sing waca subhana rabbiyal a'la, Allah Maha Tinggi dari segala kebesaran dan keagungan, tidak ada yang mampu melebihi kebesaran, keagungan, ketinggian apa sing dadi ciptaane Gusti Allah. Waktu Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj tekan Sidratul Muntaha, sakwise ketemu karo Nabi Ibrahim nang sapitu, Gusti Allah jawab, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kula takok sinten pertama kali sing ngulok salam niki karo Kanjeng Nabi, sinten? Bu. Sinten, Bu? Kok menteleng tok ta ya? Pak polisi, Pak polisi. Pertama kali sing uluk salam karo Kanjeng Nabi waktu Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj. Sing uluk salam, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Niku Gusti. Gusti. Gusti Allah wae maca selawat, sebab Gusti Allah uluk salam karo Kanjeng Nabi, sampe ndongake sak keturunane, ya ndongake sak umate, muga kabeh diparingi rahmat keselamatan saking Gusti Allah. Berarti nak kula sampeyan dadi wong Islam wektu tahiyat kok uluk salam, berarti kula sampean uluk salam karo Kanjeng Nabi, berarti nderekke salame Gusti. Akhirnya Kanjeng Nabi jawab, assalamu alayna wa ala ibadillahi sholih. Kenapa Kanjeng Nabi salami ke orang muslimin? Neng Kanjeng Nabi salami, assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Pengarep-ngarepe Kanjeng Nabi, muka umate dadi umat sing soleh lan sholihah. Amin Allahumma.
Amin Allahumma. Mula setiap tahun nganake Isra Mi'raj men ora kepaten obor sejarah perjalananipun Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah hirabbil. Teng mriki nikilah kula kali sampean kabeh manfaat barokah dadi umat Kanjeng Nabi ketemu agama Islam. Nak wis yakin Islam bener, ojo nyalah-nyalahke liyane. Goro-goro sampean bener nyalah-nyalahke dadine melu salah. Hati-hati. Mulake donga nang Indonesia iki ana donga paling mustajabah ning ora tau diwaca. Dongane napa, Bu? Di sini senang, di sana di mana-mana. Lho kok lala-lala iki piye? Lagi artine tidak kok. Aja lala-lala. Jadi di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ngono padha karo topi saya bundar topi. Lah ngono iki ibu-ibu nglatih anake. Allah Tuhan saya, Tuhan saya Allah. Kalau tidak Allah bukan Tuhan saya. Iki nglatih kalimat thayyibah lewat nyanyian. Gak apa-apa wong Jawa iki pinter nyanyi kok. Kene apa mboten? Apa-apa dinyanyekno ngerayu cewek. Ya delok-delok nyanyine. Lah wong nyanyi cewek ngerayu kok malah dinyanyekno sandangane diganti putih. Ayo pacare melayu. Ya dirayu lewat nyanyian apa senenge pop ya pop. Kemarin kau masih bersamaku bercumbu dan merayu, adakah hari esok. Lho ngono iki sing wedok ceweke ya atine bugrok kaya kaca ape pecah. Cara sing seneng dangdut ya, bila kamu di sisiku hati rasa syahdu, satu hari tak bertemu. Delok-delok panggonane nek dinyanyekke ya ora apa-apa. Wah seneng karo solawatan terus fanatikiran demamak. Arti nak ngising nang kamar mandi kok malah karo solawatan. Dhuharontinul muayya atambinunguri obrol. Ya ora pas ana panggonane dhewe dhewe. Allahumma sholli ala Muhammadin. Mulake kula kalih sampean urip sing ati-ati, muga-muga kahanan sing kaya ngeten iki kula sampean kabeh ijtiweni sehat wal afiat lahir batin. Amin Allahumma. Akhire wal kudoro duwe aji jenenge Jana. Jana kok nom-nomane jenenge Danang. Danang Jaya, Danang aweh Jaya Jaduk. Mula dadi wong Islam sing lomo aja medit kaya buta cakil. Janaka iso mulya sebab topo tiraket nang Gunung Mintaraga, ragane tansah meminta prihatin nyuwun karo Gusti Allah sing jeneng urip berakit-rakit dahulu berenang kemudian, sakit-sakit dahulu susah-susah dahulu baru kemudian berbahagia. Iki kon ngiringi ya tetep ora iso sebab dudu bagi bagiane. Nak urusan campur sari gamelan urusane belok sendru gong. Nak urusan solawatan kaya toh terbang tikus bidi ya terbang ra ditabuh ya kejediak malah ngantuk. Sing ati-ati tuatap bathukmu malah abuh tekan ngomah mengko. Kira jiwa si sapa-sapa. Duwe panggonan dhewe. Dewi mulo janaka nang Mintaraga ragane tanas meminta prihatin. Akhirnya ketemu jemparing paso pati paso nafsu pati ngendaleni. Wong urip kudu iso ngendaleni hawa nafsu. Mulo teng mriki janaka ciptoning iso ketemu begawan ciptoning cipto poso ning lungguhake krana atine ning akhirnya ketemu Gusti Allah.
bagus, iku urip sing bagus, ditindak sak lakune ketemu Allah sangka tembung Allah, dadi wong sing ngalah, dadi wong sing bener-bener nyedak ning Allah, sabar narimo, jujur ikhlas, kabeh ikulah ajarane para wali sing diterapke ning Jawa dari berapa wilayah bisa menyatu menjadi negara Indonesia. Indah N negaranya D damai O orangnya N nikmat E enak S sopan santun I Islam A agamanya Allahul kafi kafi qasadnal wajadna al kafi ligoling kafi kafana al kafi wa nikmal kafi alhamdulillah Allahul kafi rabbunal kafi sadadal kafi wajadal kafi ligoling kafi kafana al kafi wa nikmal kafi alhamdulillah Indonesia siwaraga kami Indonesia jantung hati kami Indonesia harga diri kami akan kubela sampai mati Allahul kafi rabbunal kafi qasadan kafi wajadan kafi rikulin kafi kafanal kafi wa nikmal kafi alhamdulillah Indonesia
sallallahu ala nabi Muhammad. Mula teng mriki niki lah akhire Janaka krana prihatine, krana tirakate iso ngalahke Newata kawaca, Newata weruh kawaca ngarani. Mula apa-apa ku nara weruh aja do ngaranga. Rani mudak salah babah, apa wae aja jari. Dalil kuwi kudu sing nyata. Mula jenenge Janaka bisa selamat sebab duwe pusaka pulang geni. Pulang iku balik, geni iku urip. Ayo do balik uripe kula sampean dhewe-dhewe sebab tukule buah. Apa wae nek wis roh buahe kudu eling oyote, nek wis ketemu gedang kudu eling bonggole. Indonesia adem ayem tentrem sebab duwe atur, duwe aturan. Allahumma shalli Muhammad. Ketemu adine sing nomor 4 jenenge Nang kula, Ning kula duwe menang anggone ngawula, diwehi wening anggone ngawula, rumangsa dadi kawula kudu tunduk karo bendara, sasi poso wulan Ramadan diperintah poso. Alhamdulillah, ngerim hawa nafsune men kula sampean selamat dohire, ya selamat jiwane, ya selamat donyane, ya selamat tekan akhir. Rate ning kula dadi wong sing ngeningno diwae menang anggone ngawula. Amin Allahumma. Sadewa sampurnane rukun iku ibadah haji kanthi puji pandonga. Muga-muga ibadah haji tanah suci enggal dibuka, sing wis do daftar, sing dereng daftar, muga-muga kabeh saged ketulis enggal saged berangkat kanthi kawontenan selamat barokah. Amin Allahumma. Tapi Janaka Pandhawa ora bakal iso menang nek ora diemong puno kawan. Puno iku weruh kawan sedulur. Nek seduluri wong urip iku geni banyu angin lemah. Urip tanpa ana geni ora iso, urip tanpa ana angin ya ora iso, urip tanpa ana banyu ya ora iso, urip tanpa ana bumi ya ora iso. Mula Jawa ketemu syariat Islam diperintah ngadeg, rukuk, sujud, tahiyat, tiba salam. Wong Jawa ngger, sok nak Jawa wis ketemu syariat akhir, gelem ngadeg, gelem rukuk, gelem sujud, gelem tahiyat, gelem salam, diarani ketemu sedulur papat limo, pancer-pancere salam, wong nak wis salam insyaallah diparingi selamat, genep nyawane selamat, bar salat terus wirid, bar wirid dan terus ndul. Monggo den jangkepake aturan Jawa ngadeg, rukuk, sujud, tahiyat, salam, wirid dan donga. Geni, angin, banyu, bumi, nyun sewu. Lima kayun utawi urip, enem iku wiridan, diarani nyawa, pitu sukmo iku ndungo. Mula tiga nepi, ono aturan wedang werna lima, ono ireng iku bumi, ono putih. Azuzu. Wong semene kabeh ususe iso do gedhe sampe iso tuwa sebab do cilik ngemik susune ibu. Alhamdulillah. Mula akhire ana nyanyian sing jenenge tali kot, bareng kotange udar terus mundur halon, kuwatir na ambziar iki donya wis ambziar kaya ngene. Sing ati-ati muga uripe kula sampean barokah. Amin Allahumma. Amin. Bumi ireng, bumi legi, putih ilmu, paing, abang pon urip, sebab urip duwe get. Ayo nak kula sampean geteh menungso duduk geteh kewan. Ketemu kuning angin. Kenapa angin kok tiba wage? Sebab kabeh nak cara welkudara dikon goleki susoe angin. Ayo do ngupati angine dhewe, ya mlebu ya metu, ya mlebu ya metu. Kabeh iki anugerah kenikmatan peparinge Gusti Allah. Ijo tiba kliwon ning tengah, mula tetembangan ngarep anane ler iler ler iler sarang-sarang. Somiler tak ijo royo royo, enggak ke manten anyar, enggak ke manten anyar. Bocah ngon bocah ngon pene eno, uwi lo nyo pene eno. Baso toto tiro kanggo baso toto tiro toto tiro kumeter pedhae ing pinggir
menajlumah tono ganggu sebab mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar neya so asura hore lamusala Muhammad kunto dewa iku wujud ke sadat putih minangka kunto dewa wal kudur wal kudrati nak keping ngerti sholati pelajar ana kudrati dadi manungsa awe zakat dadi wong sing lomo bakal duwe ganjaran derajat kaya Raden Janaka kaping limo nang kula ning kula dadi wong sing mending anggone dadi kawula gelem prihatin gelem nglakoni poso wulan Ramadan kaping limo sadewa ibadah haji mula urip nang donya kon ikhtiar ketemune tantanan syarate mangkat haji nomor siji napa Bu? Bu, syarate nomor siji napa? Duit. Ya salah. Syarate nomor siji haji iku ndaftar. Tewas duit, duit kok ora daftar ora bakal iso. Nyatane wis sing daftar ya mundur. Mundur ning munduri alon-alon ora usah demo ora usah geger. Indonesia ora usah kaken ke wis pokoke enut aturan insyaallah becik ketitik Allah ke. Tara ning saiki wis ora ana anane becik ketampik Allah ketompo niku zaman saniki. Ayo sing hati-hati. Jer basuki mawa. Iya sing hati-hati aja kaken tarian. Mulake ana apa-apa dibuntel iki jenenge jajan, Pak. Jajan pasar sing jenenge pasar iku rame iso mulih nggawa jajan nak duwe du. Nyatane orang gawa duit mulai ya iso gawa jajan apa carane ya kong omah gendong godong jati tekan kono didol untuk duit apa ora pinter olah kaya dene kuluban kulubana atimu ditauhidke marang Gusti Allah nak atimu ora khudur bil kolbi ning Gusti Allah ora resik atimu ning malah kulu-kulu nak kulu-kulu kudune dikum kumbah mula ketemu ndok iki ndoknya mateng apa mentah panitia ini mateng apa mentah iki mau? Oh mateng nggih. Wepung lengo le. Endhog digambarake klothakane dadi togok, caire dadi semar, kuninge dadi Bathara Guru. Lho ngono. Wong urip kudu ngerti tatanane, wayang wayahe sembahyang wayune sanghyang. Mula tukul Janaka duwe anak jenenge Abimanyu, Abimanyu duwe anak jenenge Yudhayana, Yudhayana duwe anak jenenge Prabu Gendrayana, Prabu Gendrayana duwe anak jenenge Prabu Sri Jayabaya Daha Kediri dadi murid Syekh Wasil pertama sing nggawa kitab Musarar. Mudeng ta ora kowe? Alah, alah ora arti sejarah geger. Mula sing paling penak melu N. Melu N sebab NU tasah menjaga tradisi budaya yang ada di negara kita Endo. Sekali lagi tepuk tangan untuk masyarakat Pelungkaran Bengkal. Lamuslala Muhammad. Lamuslala Muhammad. Dene Janaka menang sebab dimong puno kawan samirnala khairin fatrukal bago. Samir semar ajaran jiwa, ajaran ati, ati kabeh menungso samar rono sing ngerti kejaba Gusti. Nala khairin nalarmu dibagusno sebab urip neng dunya duwe akal nggo mikir duwe ati kanggo mikir fatruk iku lakune urip ikhlas kalbago lacut iki dunya mula Bagong ayang-ayange Semar Semar ayang-ayange Bagong Semar iku urusan langit Bagong urusan bumi mula urusan dunya kaya dene panggung sandi kaya dene panggung sandi wara mula buahe ya werna werna slametane masyarakat ana sego nuk sego golong urip ya nuk kana ya nuk kene golong kana golong kene nyawiji dadi siji dipun paringi slamet amin Allahumma Allahul kafi donga sasareng rambunal qasandanal wajadnal kafi lekoling ikafanal wa ni'mal kafi alhamdu wa ni'mal kafi alhamdu
hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Wa ni'man nasiru hasbunallahu wakilu ni'mal maula nasiru ni'mal maula nasiru wa kafallahu minin al-kital wa kafallahu minin al-kital amin ya Allah alamin amin amin ya Allah rabbal alamin. Teman-teman sing sami hadir, rukun Islam ono 5, pilar papat ya ono 5 kanggo keselamatane ilmul ulama, adile umara, lomane wong sugih, dungane wong fakir. Indonesia PBNU, P Pancasila, B Bhinneka Tunggal Ika, N Negara Kesatuan Republik Indo, O Undang-Undang Dasar 45. Termasuk Jawa, kula sampean ana punakawan, punaweruh kawan sedulur, ana lor ana kidul ana etan ana kulon, kula sampean saben dina ndonga, donga sing paling mustajabah ana 8 sak jerone salat, Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa fu'anni. Mula antara sujud loro donga ikilah sing bakal dikabulake Gusti Allah. Mula nak salat sing do tumakninah, nak salat do nggone sing tata, sing titi nastiti yo ngati-ati, sebab salat iku madhep Gusti Kang Maha Suci, digawa karo Kanjeng Nabi, diajarke para sahabat, sahabat diajarke para tabi'in tabi'at, ngantos diteruske para aulia, ngantos diteruske para ulama, diteruske para kiai ngantos ustad. Muga-muga kula sampean kabeh awit donyane alam kubur tekan alam akhirat pinayungan kiyuban apa sing dadi janjine Kanjeng Nabi. Sapa gelem ngakeke maca selawat ya donyane tekan akhirate bakal ketemu syafaate. Amin Allahumma amin Allahumma ya Robbal. Engkang terakhir, engkang kaula aturake, kahanan negara katus ngeten, dunya nggih nembe katus ngeten, sampean nak bakto salat, sareng-sareng do ngakehke maca bismillah paling sithik ping 11, syukur ping 21, syukur ping 41, syukur ping 45, syukur ping 77, syukur sampean genepi 111. Muga-muga Allah maringi selamat ya kampunge, ya keluargane, ya desane, ya wabil khusus negarane kita Indo. Nesia kula tetep pesen menika ngakeh-ngakeh ke maca bismillahirrahmanirrahim. Maula ya salli ya iman ala habibi allihimi huwal habib likulli haulib minal Imi ya Rabbi bil Mustafa Qasidana ya wasi'al karami. Allahumma inna khala fi surati Sulaiman ibnu Rahman ibnu Rahimul Izzati amalaka mata fi kulli samawati wal ard thumma ya Allah ya Allah thumma ya Muhammad thumma ya Abdullah thumma ya Abdallah thumma injana bi haqqi la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma fi surati Sulaiman wadkhilna jannata wa qina syarral zalimin 'alal qaumil kafirin ajma'in zatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar ijazatullah sifatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar karamatullah
Asmaullah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, syafaatullah. Af'alullah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, barakatullah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adhim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo sarang-sarang donga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Jagat wetan, jagat kidul, jagat kulon, jagat lor, jagat tengah, isine, inten jumanten, bondo, dunyo, derajat, pangkat, suwargo kamulyan, mugo, ketut, marang aku, lan manfaati, marang garwo, putro, saanak turun maturunku, mulai alam dunyo, ngantos alam kubur, ngantos alam akhirat, ngantos suwan ngayunani Gusti Allah. Tumancep, kumantil, kalimah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ya hu Allah, ya hu Allah, ya hu Allah, bismillahi, ya Allah, tuan nom, lanang wadon, wong tuaku, guruku, sedulurku, keluargaku, lingkunganku, tanah kelahiraku, negaraku Indonesia, pinaringono, selamat saking bala, pinaringono, selamat saking fitnah, pinaringono, selamat saking poncoboyo, pinaringono, selamat saking perpecahan. Ya Allah, anggen kula silaturahim, mugi pinaringan gangsar olehku luru ilmu, lan barokai keluargaku paringono, lantur anggonku golek sandang lan pangan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma fir lana wa liwalidina wa li syuyukhina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Siril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semanten saking kula kirang langipun anggen kula matur. Menewatan atur yang kangkirang ras bagaimana Yun Samudro Bangak Somo kirang langwibun billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabiri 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 ya nusa bagaimana nyusa mungkro bangak sama bila itu berkali daya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi walhasil.
Ada.
Indonesia. Allahumma fat Indonesia. Taqabbalallah. Taqabbalallah minna wa minkum taqabbal ya karim. Wal af minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.